Ya. Kekara sang singa barok singa tandana kaya kalebunangan ae au ae kara-kara sang singa barok singa tandana kaya kalebunangan ae au ae alas Lumajang akayo makudoin dusun Padomasan tuh Gusti mugi binaringa wahyu dumateng kawula sedaya seni rewek singa manunggal Patan Jaya. Oh
Bersama keluarga besar Paguyuban Semereon Singo Manunggal tiba bimbingan Bapak Hendrik pribadi dari Dusun Kali Barat Kecamatan Yoso Binangun daerah tingkat 2 Lumajang yang pada kesempatan siang hari ini sengaja akan menghibur Anda masyarakat Dusun Padomasan dan sekitarnya. Yoyo bersama Singo Manunggal Jaya Bapak Hendrik pribadi asik. Jurang kali dong, kali ini balap konan Lumajang, Jawa Timur, Indonesia. Asik. Pami arso monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang hadirin dari khususnya lapisan masyarakat Padomasan Jember yang kami hormati. Selamat siang dan selamat berjumpa kembali dengan keluarga besar kami, keluarga besar Pagelaran Semereon Singo Manunggal Jaya di bawah naungan Bapak Hendrik pribadi hadir dari kawasan Kali PP Barat Kecamatan Yoso Binangun, Kabupaten tingkat 2 Lumajang. Satu penghormatan Singo Manunggal ini bisa beliau di kawasan Padomasan Jombang Jember. Tentunya atas perlindungan dari Bapak Bambang, Ibu Ali Bahasa Keluarga dalam rangka wali melurus dari putra dan putri tercinta Ananda Zidan Nabi Kantuk Diajeng Asiska Mugia yang ada ke kali benjang dipun datusan keluarga Kang Sakinah Lawada wah Roma matur runtut arutunan koyon nini lan itun amin ya Rabbal alamin. Baik, dan di sini masih dalam suasana hari Idul Fitri dari kami keluarga besar Singo Manunggal mengucapkan minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Dan hadirin telah kerja bareng dari JR Audio Promosional Sound System ini Bapak Kandes Sepo Inggi dia saking Sukosari Kunir Lumajang. Awal jumpa kita saudara Singo Manunggal Jaya menghadirkan dinding tari dadak merak biarpun reok-reok dan kayak Singo Manunggal Jaya. Sisul ada tari goyang bergoyang tari sekar jadilan Singo Manunggal Jaya juga. Selamat menonton, selamat menikmati Sugeng Mirsani Suwondo. Ayo no digoyang mana pokoknya no. Oke, selamat datang juga untuk Ning Fitri Aurora. Oke,
Oke, terima kasih. Hei. Idol Piki, Budale. Sugeng rawuh dumateng pamirsa sedaya karo putri siang menika. Siang menika. Singo manunggal. Bapak Hendrik juragane no kali kali barat lumajang panggonan nggih. Dumateng para miyarsa monggo. Segera putra putri. Ayo kemana Mas Bambang, Bang Alifa. Sing duwe anak cilik wani numpak reok monggo kula semanggaken. Ayo no. Reok-reoke keluargane dhewe tumpak-tumpaki dhewe ya. Ayo no. Iya lho. Ayo singo manunggal. Tetep joyo nger. Oh, hey, ya. Mas Apin, Mas Anu. Ya. Ayo no, tumpak kabeh Mas Ganda. Ayo Apin di mana Apin? Apin nanti Apin, Farel. Ayo. Reva, Farel, Apin, Ugadose. Oke. Ano, dipantau kembali untuk kemanten putra putri. Dari Mas Bambang, Mbak Alifa yang punya gawe. Terima kasih. Ya. Ayo. Reva. Ayo Mbak Reva, unggahan oleh Adik Reva mana Adik Reva. Oke, terima kasih. Hari ini dulur-dulure. Katia. Loh, ya. Masih bersama Singo Manunggal Jaya. Ibu lawan langsung Pak Hendrik pribadi ya. Ayo Mbak Ale, belum tuh mana Mbak Ale? Ayo kalian Mas Bambang tuh mana Mas Bambang? Mas Bambang karo Mbak Al lupa korek. Hey, yo. Oke sing loro mulonan. Ayo merapot ini mulonan. Iki begini. Kadung sing ana genine
Masih bersama Singo Manunggal Jaya, Bapak Hendrik Pribadi. Asik. Ayo. Oh. Ojo sampai kelewatan yo, Ger. Putra putri. Ayo, Bapak Bambang Ibu. Yo. Oh, lima. Ayo. Ojo ngantuk ketinggalan nih. Semua profesor dari Padomasa. Oke, terima kasih. Oh, ayo, alon-alon ya, lakon ya. Ayo, Singo Manunggal. Tetap toyong ya. Ini bawa langsung Bapak Hendrik Pribadi. Kali BPK. Kecamatan Yosowilangun, Kabupaten tingkat 2 Lumajang. Yuk. Ayo, ojo sampai kelewatan. Ponak-ponakan nih. Ayo, ponak-ponakan nih tuan rumah Bapak. Ya. Ayo. Lo. Ayo Bapak Suladi tumpah Wan, Bapak Suladi tumpah Wan. Ayo Pak Suladi. Ayo. Tumpah Wan. Oh, Coyongnya asik. Hilir Gumantos, putra putri, bapak saking Mas Bambang, Ibu Alfa, ingat kagungan
Damel siang menika nggih. Pun ngantos wonten sing ketinggalan. Ayo nih. Awas. Oh, ya ya. Yo. Awas dijogo sing kecil ya, Ger. Ayo, ayo. Angine rada banter dijogo sing kecil. Angine banaya nih, hati-hati nih banaya angine nih. Yo. Awas. Hae, hoi. Ah, Awas. ya. Yo. Ayo. Awas, Ger. Ayo. Angine banter nih, hati-hati nih. Dijogo burino yo. Jos. Dek warung kulon. Sumangga Bapak. Halo warga Singomar Jaya Anda Tiara Audio kembali pada bahasan Coba Jember bergaya. Terima kasih. Digoyang kembali bareng Singomar Jaya. Guru selamat datang tamu dari Sidoarjo.
Pak, derek-derek. Ojo sampai keliwatan, Ger. Ayo. Awas. Alon-alon Ger. Pokoknya kelakon ya. Ya. Terus sama Singo Manunggal Jaya. Yo, kita alon-alon Ger. Cekong. Cekong. Awak cekong. Bon, Bon. Eko kalian lupa jare. Awak cekong. Awak cekong. Ayo Mas Eo. Eo tuh mana Eo? Ayo Mas Eo. Ayo Mas Eo. Eo Pak Eo. Iya. Takon ono wan nyumpang ngomong gawe. Oh. Oh ya. Kaya Eko numpak reo. Joget apa? Sehingga gak nyawer. Ayo. Pokon bayar mudune le. Oh iya. Kepatene ayo. Kepatene ndak metu blas. Ayo Majidan mana nih? Majidan. Ayo Majidan, ayo Asiska. Ayo. Woi. Oh si Salim. Salim dia kepatene. Mari Salim langsung ke Pareo. Banter le. Joko alon-alon le. Joko sing gede ya, Ger. Os. Cekop. Cekop. Oke. Cekop. Cekop. Oke. Cekop. Oh. Ya. Oke. Golek gede kemanen gak ayo biasa golek cepet. Aus. Golek Jo. sampai kene golek. Awas di Joko, Ger. Angine rada banter, Ger. Awas Joko, Ger. Masih bersama Singo Manunggal Jaya. Padomasan bergoyang. Waktu kecil aku tak tahu yang mengilap-mengilap.
hati-hati Pak. Oke. Mobil sewonten keluarga saking Mas Kaisar, Ibu Alifa, Putra Putri. Ojo sampai ketinggalan, Ger. Sama juga depan semuanya. Derek-dereke ojo sampai. Iya, betul sekali. Ayo dong. Ditumpakno bersama Siwo Madukal Jaya. Bapak Indri Periban kau di Barat Kota Jasa Tahun Kabupaten Tingkat 2 Lumajang. Ayo, sambut kami awal-awal ya. Oke. Aslo. Ayo Singo Manunggal. Tatap Jaya. Aslo keterek Singo Manunggal. Lontong wong Barata. Awas. Semoga derek numpak. Derek-dereke bapak-bapak. Hari Alifa sing derek numpak. kedua mempelai. Ya, Mas Jidan mana Mas Jidan ini? Ayo, kemanten Wis Maria. Wis Mari. Ayo. Sampun. Wis mari numpak kabeh, Ger. Ayo Mas Jidan. Kemantene, ayo. Dari Tunggu kemanten. kedua mempelai iki. Ayo langsung naik panggung Mas Jidan. Iya. Ayo sing nyunggi-nyunggi Iya, kemantene. Disiapno, Ger. Ayo bersama Siwo Madukal Jaya. Langsung diarahkan ke panggung ya, langsung ke panggung Mas Duan di panggung teko panggung ini. Teko panggung ya, fenomena. Iya. Padhep ning panggung. Langsung numpak teko panggung. Ayo dikawal sing dhuwur. Tutne le dikawal dhuwur le. Langsung lungguh. Ayo sing dhuwur dikawal. Ning dhuwur ana sing ngarano. Dikasih tembang cantik khusus dari kedua mempelai. Ya Mas Jidan, Joko ya kalian Mbak Asiska. Terima kasih. Selamat menempuh hidup baru Mas Jidan. Ayo Asiska. Yo. Jos. Asik. Masih bersama Singo Manunggal Jaya. Bapak Hendrik pribadi. Asik. Awas di Joko, Ger. Kemandene. Ayo dikawal. Hati-hati. Ini rodok bater, Ger.
Tukang foto, tukang foto. Ayo, kerja, kerja. Iya, ya gede. Ayo. Rapi. Rapi. Arek esal aku. Sawerane ndi sawerane? Sabana Cina onde de sabana ga dojo rindu bana daraga bana jika indah bertemu pendam hiyo Bayangan lawas. Singo serasi mangga. Aku kan mati terus. Oh enak mas. ayo mas ayo ayo sabana Cina onde de sabana ga dojo rindu bana daraga bana jika indah bertemu pandang hiyo sabana Cina onde de sabana ga dojo rindu bana daraga bana jika indah bertemu pandang ayo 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 Waduh. Jatuh tanah cinta jerasa sayang Loh, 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 loh. Sik. Apa wong Sidoarjo karo wong Gresik? Waduh, terima kasih. Terima kasih. oh Aku apa mas? Aku sing nisor. Aku sing nisor. Aku sing nisor. Ya ampun. dari Gresik belum
Ais tumpakno iku. Kait ketemu digoleki mulai mang Ais. Ayo, awas. Awas dijogo sing becik ger. Yeay. Ayo, Bek Sutin karo Bek Supri gorong numpak reog jare. Ayo. Ayo Bek Sutin, Bek Supri. Ayo Be. Ojo sampai kelewatan iku rek. Tuwek-tuwekane padha masak. Ayo. Awas. Yeay. Oh. Hey. Ya. Bersama Singo Manunggal Jaya. Yo. Suradira Jaya Ningrat lebur dening pangastuti. Rawe ratas. Yo. Malang sak dumo batu. Sekali bumi. Jaya Kawijayan. Jaya Kawijayan. Jaya Singo Manunggal. Ayo Singo Manunggal. Royo laksana meskipun rintangan menghadang Singo Manunggal tetap maju. Jayalah Singo Manunggalku. Jayalah Singo Manunggalku. Iya. Awas geng. Yo. Lala. Hey. Ayo. Iyo. Singo Manunggal Jaya. Ayo. Iyo. Iyo. Awas geng. Ngidul. Ngidul. Iyo. Yo kepiye rek Singo Manunggal. Glodok kono rokok ya. Iyo. Ayo. Alon-alon ger. Uraton ngelakon ger. Awas ger. Awas dijogo ger. Yo. Tangen ger. Singo. Manunggal Jaya ger. Awas ger. Ya. Kasih Allah siapa masa. Awas kan. Ya. Yo.
Awas ger. Ye. Reoke dong idulan ger. Ayo kidulan reoke le. Geser kidul reoke dada. Geser kidul. As. Ya. Iya, terima kasih. Ayo. Matur semanun. Ya. As. Woi. Ayo. Ya. Hendra. Yo lo. Ayo. Hendra tadi penonton nih. As. Ye. Ayo. Ayo. Yo. Ayo. Tokno digoyongmu ger. Ayo, terus selangkling hati. Ayo. As. Yo. Majuan gones, majuan gones. Yo. Oh. Ya. Yo. Awas ger. Bersama Singo Manugal saya. Apa Edri pribadi? Ya. Ya. Ayo biasa lo jangan dilali no ya. Ayo. Awas. Bapak sing tempat sih ya. Hati-hati no ya. Joko sing becek. Awas ger. Ayo. Awas. Ayo. Awas. Ayo Jon. Ayo. Yo la. Ya. Ya. Kembali tepuk-tepuknya Pado Masa. Ya, ora kena. Ora kena. Alon. Ayo. As. Ayo. Ayo. As. Yo. Ya. Yo. Bersama JR Audio. Ya. Ayo. Awas. Ayo. Yo. Awas. Singo Manugal. Tetap saya Awas ger.
Dewa Bathara Dewa Singo Mak Tunggal Jaya. Ayo. Awas. Ki Joko sing peceger. Rah. Ada bapak di situ Pak di sini. Bapaknya enggak iya. Ora lopo ate. Iya. Ya. Latya. Mulonan nih. Ya, woi. Wayo. Aduh. Woi. Wah. Juga tahu selamat datang kami ucapkan kepada Bapak Keamanan, Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek Jombang Jember terbina. Terima kasih. Ayo. Warung. Bersama Cak Eko official. Awas Eko, awas. Eko loncat-loncat Eko, awas. Jalan. Ya. Ayo, Ya.
Ya, hilir kumantos ya. Kantongan iyo. Ya, ilo. Ya, ya, ya. As dibapak kisir tak siyai. Ai barisane diatur ini. Dumado para warung godam tomo singo margajaya. Judingku do kembar telu cacai sak kembar. Dibapak ya. Ma kantar-kantar sing dupa kang gebelung. Awet Kyai Madyani pagelaran kang samya huyak surak anggo para pamirsa Watanira Rahayu gemelaring Singo Manunggal Jaya Singo Manunggal Jaya wah hei wah hei Agone salon-alon kono. Ngalor. Ojo, ana panggung ngalor. Balik gitu. Kidul mager lor panggung. Atur dhewe no. Otote. Oh, cara kata nyawer kok. Dodene salah kridane ya. Sugeng rawuh selamat datang untuk Paman Feng ya. Awas geblak kok. Awas. Paman Feng teka nak ya teko wong. Iya. Ya. Wih. Ya. Ya. Sukane nginum nok ya. Minum apa, Mas? Tirta wening no. Oh. Magic water. Iya. Jadi banyak kang suci. Tirta kembang setampan ya. Awake dalam dalan. Ora sida. Ayo, Hendra sakat bareng delok tadi niku dolan. Oh, merabot. Tadi penonton niku dolan. Merabot. Kowe dijogo niku ngono. Oh, panjane Hendra itu malah ngomong paling niku. Merabot kan, merabot. Oh, merabot kok seragaman. Oh, tak kira merabot
wadon cukup mau kok. Lah iya, oleh pangkrasan ning ngono tadi. Ayo, awas. Ye. Ayo, dijogo sing beceger. Yo, ya. Roh, weh, wah, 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 weh. Ah, yo, ayo, wah, roko singo manunggal jaya, ayo, wah, weh, ora umum ya, yo, ya, ayo, wah, awas nek pancal ya, pancalan, oh wis, walah, baleni. Ora ero aku, ya, iya, ya. Agones. Beno ngombe gones iki. Gak tega aku. Apa nes? Magic lantern. Beno. Sing mari om nama wingi rong terop dak melu no. Gones. Ayo no. Lah kan. Wonten pripun? Bual. Oh. Yo. Aterno putune. Anake ku kan. Oh anake. Oh tak pikir putune. Iki gawe putu sian. Oh, sik proses ya, Mak. Iya. Larang gawe putune. Iya, gede modale, Mak. Larang gawe putune. Lah ya kuwi. Ora lomo ande warung gawara tantomo simo manunggal jaya. Wah. Bagian kuwi. Jaluk apa le? Pawurutan apa? Rondo. Oh, ana rondo ta nek kene ta? Apa iki? Apa? Makanan. Oh, payung hitam. Apa? Oh panas ya hati, jadi payung hitam. Jareku keranda cinta. Ya iki setan ngerti lagu. Lah iya. Panas hati mak. Ya apa riko? Loh, kok gedul-gedul macul. Gedul-gedul macul-cul. Gembelengan wakul glimpang setane jogetan. Wakul glimpang setane bergoyang. Ayo no, dikai panas hati. Yeay! Ya, karis panas riko atine Kang. Yeay! Monggo Mas Bambang kalian Ibu Al penaturi medal sawetawis. Golek ana. Lumios nyombeng ujiting setan telu cacahe sak kembaran Singo Manunggal Jaya. Tarik suara. Panas hati radio ngliwati teko panase geni yen budal ki alon ya radio os
Ayo ditune le. Ditune le. Digoleki Mbak Al kali Mas Bambang. Monggo Mbak Al. Iya Mas Bambang ngaturan bekal sawen tawit. Otong aku ning dhuwur. Ning ngisor rak dikeleki tok aku jane. Iya. Temenan. Setane merumok. Ya jenenge Nyinoman versi buwu lho, Mas. Kari panase ati le. Rasakno dhewe ora sak rasane aku. Nggih. Oh. Hei. Nah, menika biyatunipun Mbak Al. Nggih. Yang mios nyumping wujuding setan sak kembaran telu kabeh. Singo mantu kali Jaya. Oh. Oke, matur nuwun Mas Bambang, Mbak Al. Ya sampun balik pasugatan penghormatan dumateng jeneng 3 sak kembaran Singo mantu kali Jaya. Nggih. Nggih matur gunging manuwun. Nggih. Surabaya. Ya sing gadahe kula wadul Surabaya. Terima kasih matur nuwun. Sadheranipun Mas Bambang Mbak Al. Matur gunging panuwun. Terima kasih matur sekelawo. Masa kecil kurang bahagia. Masa kecil kurang bahagia ini ya. Ayo berenang asal nih. Jalan tuan rumah sih cilik dhuwur nyanyi wonge. Tuh. Tuan rumah ini dhuwur sitok. Ono re iki karo pinggirku lho. Hati-hati. Rasa kesusu alon-alon. Oh. Yeay. Ayo Mbak Ita. Dinda. Hei. Ayo Mbak Dinda. Tokno. Yang jenenge saweran muter modon. Siji modon. Awak ison. Tuan rumah nyanyi. Kalau ana wonge modon ilang ya. Saiki ison kalara. Dina iki tuan rumah ya nyanyi ya nembel. Ana wong nyanyi kok ditarget. Wis payah. Sapa ngongkon dadi tuan rumah. Ayo Mas Ganda ke pelayanan di wong. Potong bayaran lho iku. Aja enak-enak lho ya. Nggih. Pripun niki? Apa? Lagune dilanjut apa mboten? Ayo. Runding sak koncoan. Jan ketok ae kowe iki lho. Ketok. Oke wingi gak balik. Duit Kalimantan gak metu blas. Oh, gorong metu? Ora blas. Oh, marine. Endi? Jadilan pas jadilan metune. Saya gak panas hati. Ayo. Saya gak ono YouTube loh didelok. Pripun niki? Lagune dilanjut apa mboten? Lanjut. Apa lagune? Apa gendinge iki?
Apa? Telu sak kembaran sing Manugal Jaya. Enak. Apa lagune, Nger? Iya. Sing ana sing panas ati lho. Banyu langit. Nun tetebangan Banyu langit Maita. Oh nek Banyuwangi jane ya kecedhaken. Banyu langit. Ayo. Mas Biki dibajutke malih alon-alon Mas Biki. Bareng jahit Thailand. Oh katuran dumateng sadaranipun kula besar saking Mas Bambang nggih. Soebu Alifa sebelah BK sampun rawuh menika. Kang badhe kersa katuran miyos nyawer utawi nyumbing Singo Manugal Jaya sing menika kula aturi nggih. Saged medal kawetawis matur sembah nuwun. Oh, yey. Sweet
Banyu langit dari saking sorga langgeng Mas Didi Kempot ya. Yang sampun kelaksanaan aino dibajut ke malih Mas Mordi Singo Manunggal Jaya. Oh, hey, Ayo. hey, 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 Awas, hey, Ger. hey. Digoreng kacane ger. Ayo. Awas. Ayo Singo Manunggal. Hey, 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 hey. Ayo, awas. Ayo. Ayo. Hey, hey, ayo, ayo, ayo. Hey, oh ya. Ayo Singo Manunggal Jaya ya. Ayo. Hey, Awas. hey, hey, Ayo. hey, ayo, ayo, ayo. Awas. Ayo. Awas. Lontongmu digoleki dhewe. Ah. Awas. Awas. Awas, Ger. Awas. Ayo. Awas. Dablek sabodis. Sabodis. Aduh. Awas. Ayo. Awas. Ayo lang siji, Ayo lang dablek siji. sabokan iku wis. Ayo lang siji. Ayo. Iku. Sikre wolu. Ayo. Ya lo. Awas. Ayo. Ayo. Awas. Ayo. Yo. Ayo. Yo. Awas. Eh. Ayo. Ya. Awas. Alon Nyai Singo Manunggal Jaya. As. Os. Ayo. Jandil bisa kembali ke tempat. As. Nyala. As. As. Ya. Ayo. Nakal saboken wis. As. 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 Ayo. Awas. As. As. Ayo. Ayo. Nakal gelepno wis.
Aduh. Aduh. Kelelep areke kelelep le. Panjene rodok kelep dhewe. Areke kelelep lah. Ayo. Tolong tim SAR merapat. Ayo. Kelelep siji. As. As. Op. Hahaha. Tiba giliran tiba urutan, tiba putaran. Sakat. Ini ada kok. Delik kabeh dian wong ino. Ayo digoleki. Ora rambut brenteke sing nakal panjang rambut brenteke. Ayo. Sambeleken wis iku. Enggak gelem metu. Ayo sing duwe nete poli kon metu le. Ayo. As. Laneka. As. Ayo Mas Hendra. Wayahe lakonen ayo. Ayo. As. Keneng enak. Oi. Umumipun. As. Ayo Mas Hendra. As. Umumipun ya. As. Lah kok irung entok? Ayo. As. Sakat. Ayo. Ayo. Kelambine diutak sik wayahe. Ayo. Kelambine diutak sik. Ayo. Kelambi diutak dulu. Diutak sik. Cek ketok sing duwe panu bareng. Iya. Ngemblek. Ayo. Ingkang kagungan asma Raden Panuroto yang Aduh. Ayo no. Sampai melebu nang kuping-kupinge. Iya. Dicelupkan. Ayo B. As. Ayamu B, Haben. Ayo. Sekali Haben tetap Haben. As. Umumipun. As. Sing duwe geprek langkale. Jam 5 buka. Maghrib tutup. Kaget. Sing duwe geprek langka. Kaget. Aduh. Ngeget-ngegeti ae delon iki. Aduh. Ayo. Awas. Ayo. Aku kaget. Haben. Setane kaget sampean. Ayo lo. Ayo. Ayo. Diparengke no. Ayo. As. Kare siji. Oh, diratane. As. Hop. Ya. Ayo no. As. Arisan dina iki kena Hendra. Kelambine juta. Kelambine juta. Kewajiban Dro. Ayo Dro. Aduh. Ate ngomong ojo ngomong merabot lek ngene iki. Ate ngomong merabot jare. Merabot yo wingi lho. Lah iya. As. Merabot wetan kene tapi ya. Iya. Tapi merabote ning wetan kene Ya jare. merabot wetan kene. Kudu gone Mas Bambang ya. Ayo no. Ayo. Nggak gelem kurang roto. Kurang roto lah. Wah, iku roto wis. Nyorot. Kurang roto lah iku.
Ah, Ayo. ayo jarane Ayo. diparingno le. Carane digawe, Ger. Ayo. Awas. Ayo. Ayo ambil siji-siji. Ayo. Sito-sito. Awas. Pecutin ning jero kotak. Ayo. Jarane namung papat siji gawe barongan kepruk iya. Ayo barongan kepruk iya. Ayo. Iya, no. situ go barongan. Wis kuduman kabeh karo siji ku barongan tok sisae. Ayo. Lah, kualik, Dra. Kualik. Dadi koyo wong mano. Lah. Kualik. Ah. Lah ngono lho. Ayo taline dicekeli. Nak gulune wan. Ayo. Ayo no. Request Salehu ini ono lah. Ono Salehu Mas Vicky. Mas Vicky. Ayo. Iki arek request Salehu. Mas Vicky ono Salehu. Oh ada. Oke. Salehu ditokne Kang Vicky. Ya dibajutke. Awas. Awas barisan dirapikan dulu. Ayo. Ayo. Toto sisik barisane. Ya, Dorong. modele tali kok ruwet ngono. Lah yo. Sarunge teblok. Iku lho sing kulon njaluk ijol iku lho. Ayo. Jaran papat barongan kepruk siji wis genep. Ndak ada kata celek-celek engko. As. Sing ruwet iki sing duwe geprek langka ruwet. Ayo, Dro. Wong enteng. Lah iya. Aleman. Lho niku, lho. As. Gurung mari gua gepreke. Oh, sing duwe jam 5 buka magrib tutup. Dan sing ngomong baro kepruk iku nurut angel jare ijolana celeng iki. Lho pantesan mbek celeng timbang baro kepruk. Kurang setel no jelokane. Lebih enteng. Digolekno sing enteng kok. Ayo. Lah kene arisan kok. Ayo. Awas. Ya umumipun. Ayo. Sudah siap? Sampun Kang Vicky. Oh, sampun. Oh, Mas Vicky. Lek sampun kita dibajutke alon-alon Kang Vicky. Singo. Ma, Nunggal Jaya. Monggo. Aduh. Sik. Ayo nak, karo ngenteni Mbak Al metu ya. Ayo nak. Aduh. Sik. Aduh. Alon-alon. Delokna. Ridwan kok doan kok lepet. Buntel tengahnya. Sik. Ayo. Baru sing ngomong Nunggal Jaya. Siara audio. Bunda Monger. Ojo guyu ae kon Kak. Family with Tim Marco featuring Divana Project. Asik. Persiapan le. Sing apik didelok mertuane. Divana Project Remix. Gedrong pintu. Sing apik le. Ana mertuamu ning ngarepe. Ana mertuane. Tak celene. Sing tekan gresik. Ayo. Tak celene sing tekan gresik. Abot-abote Dron. Abot-abot. Ayo. Oh.
Anda nggih. Terima kasih. Yang bari kersa nyawer nggih. Kang Paman. Terima Mas Bambang, Mbak Lima monggo kula aturi, kula semangat terima kasih. Matur dunge manun. Oh. Asik. Asik. This is Laskar. Aku raro. Ayo. Kalian Bila mae dhewe Mas. Wonokoyo. Support by Abot-abote ngopeni anake wong, Mak. Ayo. Nanti direwangi gulung-gulung. Direwangi gulung-gulung. Project. Ivana Project. Bapak kok ndak metu bapak sih? Audio terima kasih. Ayo sing apal Hendro iki sing apal. Ayo. Sebagai maskot paling depan Hendro, Hendro. Sing paham Hendro, parano Hendro. Ana Pak Hendro, Pak Hendro. Ana Mak Suti ning terus. This is Laskar. Parani Dro, parani Dro. Kaliannya Wonokoyo. Support by AR Family. Sing duwe duit Kalimantan. Ya, sebar. Project. Terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Matur nuwun Pak Paman. Sing duwe Kalimantan. Ayo, sing rumangsa dadi setan ndak oleh melo-melo. Ayo, masa setan ngerti picis. Mana ada? Ayo dong. Iya. Edra Ivana Project. Remix. Ayo, Endro lebokno ton namburi. Singo madu saya. Ayo le. Sama itu pribadi. Ayo Komar nih Komar tonole. Ayo Mar. Ajar. Ayo Komar. Ayo beda tonole. Ayo Komar. Ayo kedatangan langsung dari pesulap merah ya. Pada masak. Sing duwe Ponorogo. Ponorogo Titi. Terima kasih pesulap merah. Mas Komar. Matur sebangkun. Enak. Oleh jubat wingi metu. Lanjut gimana alon-alon kamar di yo. Iyalah. Yo lo. Ayo. Rungokno le. Ebonge. Kidul. Ayo. Gasru, keo, kanan kiri, kanan, yo.
dicucuk aduh. Aduh. Awas, Ge. Ayo. Yeay. Bersiap dadae di kamar-kamar. Di Joko sing becek. Mari iki langsung jadilan. Mari jadilan langsung Rogo Samboyo. Oke. Ayo. Iya. Awas. Iyalah. Ayo. Jadilan sih. Ayo. Awas. Iyo. Awas. Jadil persiapan. Ayo jadilane persiapan, Ger. Iya. Awas. Yalah. Yo. Ayo, as. Yo. Hey, as. Yo. Ayo. As. Ayo. As. Awas, Ger. Yalah. Ayo, Sio Awas, Ger. Awas, Ger. Yo, langsung cadak, Ger. Ayo, awas. Ayo, at. Awas. Hey. Hae. Di kelompok nang arepe truk. Os. Oh, iya. Oke, kali ini kita tinggalkan saudara Wujuding tari dadak merak berbenrek gaya singo Manunggal Jaya.